بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المعلف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه وفي ألومه في الدار آمين بسم الله الرحمن الرحيم أصلي Eh. Lawan Piro. Ya. Lawan nang. Apa? Hmm. Lawan nang Eh. Apa? Bismillahirrahmanirrahim Wattab Wattabakhturu Iwa Wattabakhturu lan sombong Fil masyi indalem melaku Aywa min ma'asir rijli Attabakhturu fil masyi di termasuk maksiate sikil yaiku sombong ing dalam mlaku. Kata mayuli. Aku contone. Pak tamayul niku nek dimaknani ya berayun ke kanan ke kiri. kalme gol lan mlaku ya ramayul autahrikil yaden utawa gerakno tangan loro iki yes, pokoke elebu wong sombong nek ngene mlaku nek sombong nek mlaku iku opo arane sombong nah. ku Wa takhattar riqabilan nglangkai biro-biro gulu Wa takhattar riqabilan nglangkai biro-biro gulu ai riqabannas Iki kasuse kaya mamane nang no masjid kumpul nang akeh jamaah nduh arus nah, mar ngono golek panggonan ngarep. Nah, kulune jamaah iku dilangkai. Paham ora? Ya lungo kan rapat ngono. Terus golek panggonan ngarep. No, nah. Bek nglangkai kulune wong, wong nah, lungkur wis kulune iku dilangkai ngono takhot riqab. Ya paham ora? Eh yogak kasusi yo ora no masjid jamaah tok ae ora pamane ana kondangan lungguh uh, akeh jejer-jejer marun derek golek panggonan ngarep asgulune wong dilangkai iku jenenge ta khotor riqab illa li furjatin kejaba krana bolong lowang Luang Ah. Kejabane ana bolongan, ana luangan Lah iku ora apa-apa. Dhumamané bangunan kebek meneh ya. Baru disawang arep. Lho iku bolongan. Lho diparani ora apa-apa. Senajan mek nglangkai apa gulune para jamaah. Ngerti? Lah kok diolehi ya merga merkono bolongan iku mau. Berarti wong sing gak nggoni bolongan iku jenenge wong sing sembrono. Wong gond sholat, gond, lah eh. wong mestine bolongan nggon apa arane kaya nggon ya kudu diisi. Ya. lah, ya. Wong saiki kadang jendrunge kok Jumatan ya golek panggonan ng no mburi. Ya ora. Eh sing arep kosong. Nah. Eh, liwat angel. Wong jejer-jejer ngguri. Wah dilangkahi ora apa-apa. kok li payu karo wong, payu dhewe. <laughs> e, wonten panggonan sing kosong. Kasemen nggoni ya salah sampean. Tak langkahi <laughs> Ngerti ora ya? Eh? Tapi nek no ngarep kono iku ora ono nggon bolongan ya ora oleh. Kulune wong dilangkai. Ha iku ono bermasu min maasil rizli. Masuk sikile iku maksiat. Wes Wal murur liwat baina yadayil musalli. Iki dalem antaraning ngarepi wong kang salat. Termasuk maksiate sikil. Lewat nek no ngarepe wong salat. Sebuti ngene iki nanggone hadis. Ana wong ana wong liwat nang no ngarepe wong salat. Sebuti nang hadis iku setan. Iku setan ini. Tadi kok oleh lewat mengharapi no wong sholat itu kok ora oleh. Maka yang nabi ku ni sholat. Ya, iku mesti nak no ngarepe Iku ditancepi. Kaya teken ku no. Teken sing luncup terus dincep lo no, nak no ngarepe. Terus kanya nabi sholat. Ya, zaman nah, bian yang mesti itu nungkai kelan. Ya. bawa salat nang jogo dincepi. Anggone sing ana wong liwat, ana hayawan-hayawan liwat iku yo nang ngarepe Di, ngarepe tongkat sing dincepno wae. Lah mlane kadang ngono wong salat sunat, nek mbuline jaga. Paham ora? Eh. Ah iku supaya wong ora ana sing liwat nang ngarepe wong sing salat. Bapak boleh, orang lewat menghargai sholat itu tidak boleh. Tidak boleh. Ida kamu nalikani sempurna, apa syuruh tusutrati, piro-piro syarati nutupi. Asutroh itu ya, apa rane, pembatas. Kocoro saya pembatas. Contohnya apa, nahul amud, kaya sepadanik, jagak. Al-amud iku jagak. Wal aso teken. Was sajadah, lan sajadah. Lho. Aduh mamane nek wong salat gelar sajadah. Nah, sajadah itu merupakan suatu pembatas. Dene ana wong liwat, ya liwat tok ndukure sajadah. Nek liwat nang ngene sajadae gak kena. Jenenge ngene iku Bagi wong sing salat kena nolak. Dadi arepe ana wong liwat tangane di, diajakno ngene ngono. Ana hadis dijelasno nek wong gak gelem kena diantem. Ngono. Perkara iku setan termasuk aniku. Ya, ngerti ya? Eh. Loh sampe sakmono salat iku gak kena diganggu. Ya. Mulane bagi wong sing salat dhewe ya disiplin. oleh guyon. Wong uh, wong salat iku madhep Gusti Allah kok tak kene wae meneh. munajat nang Allah. Madhep nang ngene Allah, bebisik karo Gusti Allah. Engkon madhep karo wong sing duwe derajat to ayo. Mengko pakeane sing dinas ya. Ya to? Engkau melbunah kantor kantor kecamatan kelompenan oleh apa? Oleh apa kak kelompenan? Ya kok oleh, kaosan oleh apa kak? Kok oleh? Jadi kita melbunah kantor kecamatan, ingin ketemu Pak Camat. Ya, kok ada munajat dengan dikwis di Allah. Dia mau sana, mau harpe sholat, kok guyon, koma, kok kia omong-omongan, kok oleh kan ikut. Wudu ati ne madhep. Ngono carane wong salat iku. Lah ngono iku dibiasakno, aja biasa terus warikoma, terus arep takbir ge omong-omongan, ki jlungak-jlungakan, cerungka ge guyonan, wah katepak Ya. Ah utile ngeling disiplin. Dadi wong salat iku diliwati no ngarepe tok ora oleh. Dadi gak kena diganggu wong salat Ya. Wong um, sing sok sing lewat nonggoni ngar pun itu, itu no, termasuk min maasir rijli Jadi wasajada wal alal ardi, khoti ku garis alal ardi nonggoni bumi. Contoh kene apa? Garis apa? Garis soft kene ki, nah, garis soft kene Jadi umamane orang nonggong solat, nong soft kene ki berarti nonggoni burine shop ngarepe ora kone di dilewati kudu nek ndukure shop dilewati iku. utawa nek gak ya dikai pembatas lah. Upamane apa nek ngarepe dikai benda apa pembatas. Nah, iku berarti ya wis ngarepe wong sing salati ora kena dilewati, ya. Nah, opo wong salat nak burine cagak lho itu tujuane ya ngene ngene ana wong liwat cek ora liwat nak ngarepe wong sing salat paham ya wa maddul rijli landawake sikil ndelojorake sikil ilal mushafi marang mushaf barang Al-Qur'an mushaf iyo gak kena ana mushaf diselene no iringane terus manusikile didelojono ngerti didelojono sikile didawakno ngene lho ya kana nalikane ana mushaf iku ghaira murtafiin iku ora dhuwur ane mushafe dhuwur ora apa-apa. Contoh umpame ana bantal terus ndukure dikeki mushaf, terus sikile sembujung, iki gak ngerti ndelajer sembojong. Ya ora apa-apa. Kaya umpame ngene iki bangku ngene iki ana bangkune teke lukure terus sikile sembujung, ora apa-apa. Abine mushaf iku sejajar utawa ndek ngene terus disembojungno sikile iku ora ora kena. Ya? Eh, seliye, eh ulano kaya Al-Qur'an, Quran mushaf kok aja ditumpuki barang liya. Ya. Ah. Ah, aja ditumpuki barang liya. Isa sing luweh apa? Sing luweh lu, lu luar mushafku. Nah, ini gowo barang yo aja kaya orang lenggang lenggang ini gue aja. Gue gak kitab nang juga nih nong ini wah. Padahal ini kaya orang gowo po wah. Ya. Ya di antara ini orang gue ya no ilmu yo, yo mulia no tulisan ilmu mau yo gue termasuk isau. Mulyano, jengi Mulyano Musaf, yo corong gowoi barang yo, kudu sing aja terus digawa dicangking ngene kaya nggawa jajan ngono wis paham kaya mamane nggon panggonan bangku aja dilunggui bokong bangku kok dilunggui bokong lah ya termasuk Mulyana ilmu, lekno mushaf, ya cara nggowoe barang ya kudu kudu sing duweni tata krama. Ngerti ya? Eh. Bocohon <tukun> karo nggowo barang liya, nggowo kitab-kitab barang ngono iku. Engko ki tak dijangking di kaya wong nggowo apa wae Kaya wong nggowo tempe ya. Adiwamaddu ricli lan dawaake sikil dlojorake sikil apa mau tiya ba ti apa sembojong ha dadi sembojong ilal mushaf marang mushaf idza kana nalikane ono apa mushaf ku ghaira murtafi Wa kullu masyin lan saben melaku Ila muharramin marang perkara kang diharamake Termasuk ila babi sultan indolimin Melaku nanggone pejabat sing dolim Nah itu termasuk masih sikil Tawaduk nanggone wong sugih mergo sugih Iku ya termasuk maksiat. Ya, teko nang wong sugih, tawadhu nang wong sugih mergo sugine. Nah, ini tawadhu nang wong saleh mergo ngamali, mergo ngilmune ora apa-apa, ngono lho. Iman tawadu'ah, li ghaniyyin sholihin li ghinahu. Ya mergo sugine. Dadi andhap asore utawa gu e eh, merga sugene ora merga kesalehane. Ngono ku jare Kiai Nabi, dhahaba sulu sadidihi mongko sepertelune agungoe eh, ku ilang. Hadi wa kullu masyin lan samla barane saben melaku mlaku ila muharramil arang berkorokan kang diharamake. Iku termasuk maksiat sikil Maneh sing terakhir Wata lan ngeri Lu An wajibin saking perkorokan wajib Ngeri songko nekani perkoro sing wajib Iku ya termasuk maksiat sikil Ayo apa perkoro sing wajib Contoh nih salat golek ilmu wajib ora? Eh. Hadis ini. Oh, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Golek ilmu iku wajib. Berarti kari tolek ilmu iku termasuk sikile hawa maksiat. Ngono kari sekolah iku sikile maksiat. Kari ngaji yu sekolah yu sikile maksiat, kari jamaah yo sikile maksiat. <laughs> ya. Adhi lan ngeri an wajibin saking perkara kang wajib. Conto kashalatil jumuati. Kaya salat Jumatan, kari salat Jumatan iku ya termasuk sikile mak siat. Apa meneh? Apa meneh wacan terusane? Kashalatil jumuati wal jama ati kari jamaah Yoshi Kile <laughs> <laughs> manmilek ilmu alwajibi ilmu wajibtata corone salat ilmu wajib ikutata corone wudhu ilmu wajib ikutata corone zakat iku ilmu wajib ya. yang mengetahui sifat-sifat Allah itu jenenge ilmu wajib kon diniyakari maksiat cikile ngaji kari maksiat cikile niku <laughs> gek kari apa maneh gak melu <laughs> ya Ati wa an wajibin Asolatil jumu'ati wal jama'ati wa talabil ilmi al wajibi Faslun wa min ma'asil badani uququl waliden Esa bine al-Fatihah A'udhu billahi Allah